Kok enek wong dia meninggalkan dosa. Dia adalah orang-orang yang dicintai oleh malaikat. Kok iso ngono piye? Li annahu krana setuhene man layu taibu iku ora mayahake sapa man, artine tidak gawe penggaweane malaikat al-kataba ing malaikat kang padha nulis. Alladzina hiya malaikat yaktubuna kang padha nulis sapa alladzina as-sayyiati ing pira-pira Allah. Jadi sampean niku nek gak nglakoni dosa niku meringankan tugase malaikat. Malaikat sing mestine nyateti amal eleke awake dhewe iso ngongkong nyantai gitu. Iso ngongkong nyantai orang ngakoni apa nulis apa iki mang keelekane awake dhewe. Mangkae sampean termasuk wong sing disenengi malaikat. Makanya nek pengen dadi wong sing disenengi malaikat, ya dadi wong sing ninggal dosa. Pun nggih. Terus setunggalipun kitab Daqaiqul Akhbar niku diterangaken nggih. Jadi malaikat niku sing pertama kali diciptakan niku gak kok malaikat Jibril mboten. Tambah teng mriki diterangno pertama kali yang diciptakan niku adalah malaikat Israfil. Ya, Israfil ini berarti bagian apa? Sangkakala nggih. Nggawa sangkakala. Nah, niku termasuk malaikat-malaikat muqarrabin ya. Muqarrabin niku malaikat sing dekat dengan Gusti Allah. 4 malaikat niku jenenge 4 malaikat muqarrabin. Jibril, Mikail, Israfil, Israil. Jibril bagian nyampaikan wahyu. Terus Mikail bagian ngedum udan, bagian ngedum rizki. Terus Israfil bagian niup sangkakala, nek sing Israil bagian jabut nyawa. Sapal kabeh kok nggih. Pun nggih, dadi nek pengin kula jenengan sedaya disenengi kalih malaikat, awake dhewe ayo ninggal dosa. Dosa niku rupane werna-werna. Dosa niku kathah. Nggih. Dosa niku kathah. Waman lan sapa wonge hasama medhot sapa man atoma ing arep-arep anil muslimina saking pira-pira wong Islam. Lho, iki neh. Ai koto ahu tegese medhot sapa man ing toma anhum saking muslimin ahabbu mongko demen sapa man al muslimuna sapa wong-wong Islam. Li anahu krana setune man layu qadiru iku ora mbutekake sapa man kulubuhum ing pira-pira atine muslim. Kula jenengan sedaya kok medhot sifat toma, sifat arep-arep pawewe wong, maka kula jenengan sedaya dicintai kalih sapa? Wong-wong muslim. Makanya nyuwun sewu. Guru-guru niku nggih nate dawuh kula kenapa guru-guru niku jarang kula lho nggih jarang sowan utawa jarang dolan nang nggeke santrine. Perkarane engko nek dolan nang nggeke santrine niku wedi ngrepoti. Ya nek pas enek sing dienggo delalah, nek pas gak enek sing dienggo piye? Tetep digolek-golek napa maneh pitike seno jaba gak ya sek nguber pitik kiyaine ra sida dijagongi pas bar dibleh wis mateng kiyaine ape pamit. Mangkae wong medhot sifat toma niku adalah penting. Nah, arep-arep awewe wong ae kuwi harus dipedhot. Nek kula jenengan sedaya wis gak duweni sifat arep-arep, gak duweni sifat toma, niku wong-wong muslim, wong-wong sekitar kula panjenengan sedaya niku bakal ndemeni, bakal nyenengi kula panjenengan sedaya. Ya, makane wong toma niku walah lara. Tenan lara wong toma. Nggih, winginane wis tak critakno to nggih, enek kiai, enek santri sowan, kiyaine sing sitok nggawa menyok oleh wedhus, sing sitok nggawa sapi oleh menyok. Lah kuwi wong arep-arep aja sampe ngono nggih.
Bahaya. Wis bahaya wong arep-arep iki. Angkae tenan, nggih. Angkae tenan wis bahaya. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu khamisatu lan utawi pengucap kang kaping 5. An Ali radhiyallahu anhu yaiku saking sahabat Ali radhiyallahu anhu. Karamallahu wajhah. Inna min na'imin setuhune iku setengah saking nikmat ad-dunya iku dunya. Sebagian utawa sesungguhnya nikmat dunia iku yakfika nyukupi ka ing sira al-islama apa Islam nikmatan opone nikmate. Dawuhe Sayyidina Ali termasuk nikmat dunia yang paling tinggi adalah kula jenengan sedaya ditakdir kali Gusti Allah menjadi orang Islam. Niku adalah nikmat-nikmat tertinggi. Fa inna a'dhama mangka sedune luweh agung-agunge ni'ami pira-pira nikmate Allah, ni'amillahi ing pira-pira nikmate Allah. Bi abdin maring kawula ikhrajuhu iku oleh ngetokake sapa man lahu maring wong minal adami wiwit ora ana ilal wujudi tumeka marang ana wa ikhrajuhu lan oleh ngetokake sapa Allah minadz zulumati iku saking pira-pira petenge al kufri sifat kufur ilan nurin tumeka maring nur al Islam nuril islami tumeka maring nur Islam. Ya, termasuk nikmat yang paling tinggi, nikmat dunia yang paling tinggi adalah kula jenengan sedaya ditakdir kali Gusti Allah dadi wong Islam. Waraditu Islama dinan. Termasuk Gusti Allah niku ridho banget nek kula jenengan sedaya dadi wong Islam. Islam niku modal utama awake dhewe, nggih. Modal utama awake dhewe Islam niku adalah modal. Makanya terus ya inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang paling diridhoi kali Gusti Allah nggih punika agama Islam. Makanya kudu syukur awake dhewe dihidupkan, dikeluarkan ya minal adami ilal wujud saking gak ono artine dari alam kandungan awake dhewe kok wis ditakdir kali Gusti Allah dadi wong Islam niku kudu disyukuri. Wa inna min syughulin lan setuhune iku setengah saking sibuk-sibuke kerjaan utawa ketungkul-ketungkule kerjaan. Yakfika nyukupi sira at-ta'ata apa taat sugelan apane kerjaane. Fa ta'atu wa mongko utawi taat ing Allah taala a'dhamu iku luwih agung al asghali ing pira-pira kerjaan. Lho iki sing nomor kalih. Termasuk kesibukan-kesibukan yang paling bagus dawuh Sayyidina Ali. Inggih punika kula jenengan sedaya niku disibukkan dengan perkara-perkara yang taat. Artine misale kok sampean ya nglakoni ketaatan niku adalah sebaik-baik pekerjaan. Sampean misalnya safari maulid selama 1 bulan. Lho, iki kan ya sibuk to sampean. Jadwal full wis nggih story jadwal full rasa diundang nang ndi. Kuwi termasuk sampean wis duweni apa kesibukan. Bukan yang diarani kesibukan sing pasti adalah kesibukan untuk bekerja mboten. Tapi kesibukan untuk bertaat kepada Allah niku adalah sebaik-baik kesibukan. Makanya nyuwun sewu, sing ngrusak donya sak isine niku wong sing nganggur, wong sing gak duwe pekerjaan. Artine dia wong nek nganggur iki apa to? Kira-kira lak nyekel HP akhirnya delok wong India dibuka ya metu. Delok wong Pakistan dibuka ya metu. Nok gawean mancing. Ora kawi. Ora salah ya to. Lho. Sampeyan delok wong sing ngrasani kuwi kira-kira wong sing sibuk ta wong sing lodang? Lah mestine kan ya wong longgar, ora mek apa. Wong sing gawe status, wong sing gawe berita-berita hoak, kuwi kira-kira wong sing nganggur atau wong sing
akeh penggaweane ya mestine wong sing nganggur. Mangkae sing iso nggih, sing iso sing iso nggarakno donya rusak niki adalah orang-orang sing gak nganggur. Artinya dia tidak memiliki kesibukan. Wong nek wis sibuk niku gak ngarah iso nglakoni apa-apa. Gak iso nglakoni maksiat. Artinya yo wis enek penggaweane bar ngene kudu ngene, bar ngene kudu ngene. Lah nek wong nganggur bar ngene mek apa cah? Bar ngene mek apa? Apa-apa mek to mek apa? Lho, ngono to nggih. Jadi kesibukan yang sejati adalah kesibukan awake dhewe melaksanakan kesibukan taat kepada Allah. Termasuk ngaji, ngeten iki adalah kesibukan sing paling apik. Ya toh. Makanya wong niku kaya digodak wektu kok cepet tenan cah. Niku nek wong sing sibuk. Tapi nek wong sing ora mek apa, glibang-glibing kok suwi tenan cah. Makanya ayo mencari kesibukan. Mbah mek apa lah. Ya, kesibukane ngrasani tangga to, Mas. Ya wis nek ngono kuwi. Nah, kuwi kan ya berarti sibuk mengurusi urusane wong. Wa inna minal ibrati lan setuhune iku setengah saking pitutur. Ayil idati tegese pitutur. Ya kefika iku nyukup ing sira al mauta apa mati ibratan apane pituture. Fa innal mauta mongko setune mati akbaru iku luweh gedhe-gedhene akbarul mawaid iku luweh gedhe-gedhene pitutur linnasi kedue menungsa wallah pas iki ya. Kafa bil mauti mau'idatun, cukup dengan kematian kula panjenengan sedaya mengambil